Sejebar kalangane nek kumpulan. Alon-alon, alon. Waduh. Iki ketoke nek pemaine sing wis awak iki. Ya, oh ya. Oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya. Ya. Tenan kok, Dong. Aku wis doa bare wis tak batin mau. Genah nganti kepyok ngono kok jarane. Aku pengen jalan tolu berwong loro. Dan sampe nak ngopeni wong omah. Kalau kapak-kapakne men
dhisik karo tak ora-orane ya, Kang. Heeh, sing apik. Ora apa-apa. Kok nek aku iso ya tak nyambung kene ora ya kowe. Ayo ora apa-apa. Bapak pucuk rungokno wae. Tak rungokne. Aku jangan kendang karo drame iki. Ati Ono pilihane. idul denggo Grecek lorna goro pasar gede lorek laci Kosek Dol. mega etan kesasar kondo banan ya alon Nek saiki kowe kepenak Dol. Apane jan sak kepenake nek mendahi Duma ya Dol. Lah iya wis